Niki reneng tamune tambah berjubel-jubel. Tambah desek-desekan. Nek ngomong iku ngono kae. Mangkane sampur mboten kula gawe loro, sakniki kula gawe sekawan. Ya napa? Setuju ta mboten? Ah, nggih, cocok iwak endok, nggih. Ayo wis. Kambar. Iki anu Cak kambar. Napa? sampean Uku lho ta. nggih. Mendem. Teler ta. Kataan wae pun sekawan. Nggih tapi nggih anu kontan lho nggih sampean bayar. Lho nggih. Kudu konten kula, masih titik-titik betos ya nek. Dulure amran niki. Masih Teler. titik-titik bisa gadah. Cek gentenan. Drendeng-drendeng cak kandariku. Ayo. Ayo. Ayo kene iki. Adik penonono gak melok. Gak melok, Cak. Iku wis gak kuat. Jos. Jos. Ayo bareng Surabaya. Jos. Surabaya biasa. Jas. Ono piring terbang. Khawatir pokoknya jangkep sewengi. Wah, wis mendem. Kursi iso diteraki kan. Teler wis. Nek tandake Gak apa-apa. Gak apa-apa. Dadane nono. Wis ayo. Dadane nono biasa. Anu Pak pendetane napa, Pak? Gendinge apa gendinge? Ireng-ireng iya. ae. Apa? Ireng-ireng. Cak diet. Ireng-ireng Cak. Ono gending ireng-ireng. Oh, ono. Gendeng ireng-ireng ana Cak dia. Cak diet tak tembele 200 cak diet ireng-ireng. Ireng-ireng. Panjake kendang aja diombeni lho rek wis teler lho. Anu iki gak kuat rupane. Sampeyan nek mboten kuat mulai manjuk napa? Mulai manjuk nggih.
Aku gak apa-apa aku, gak apa-apa. Gak apa-apa sih. Lah sampean sik eling kula. Sik, Kula sinten sih? konyil. Kunyil ya. Lah sapa? Kancil kok kunyil. Capil. Oh, cah. Omongane gak teteh, gak teteh lenggirna cak kancil temen nggih geger Wis minggir-minggir sik minggir. Jangan minggir. Lenggir cak kandar. Kene lho lho Mending apa kene nih? lho. Iki lho, muji-muji iku lho gak gelem ngadeg gelas Gletak. kok Rusia ya apa sih? Gletak tak jiat. Ya iki gletak iki. Sakrat. Ayo ngombe. Gini, ayo. Ber, Ayo. Ayo. Ayo, napa gendinge niki lho, sampe tomboki. Apa iki? Iki lho mbek ngombe ayo apa? Napa kletan iku jamu-jamu ta jarang kepang ta napa ngoten. Oh, senengane jarang kepang cak kandar iku. Jamu-jamu ta? Aduh. Pasukan akawang pada kepranan kelalan warung pojok go ampiran hitung-hitung golek kenalan sore-sore tak jalan-jalan monggowan mumpung wae wis kajian kenalan ora lali kewajiban hitung-hitung golek kenalan aku denenge saka gorenge amira pusing yo daginge gede-gede toko tapine aduh kantele ampun manise persis kaya Julat-juli renteng. Oh, julat-juli renteng. Oh, Pak. Nggih. Langsung mawon tak jiat renteng. Renteng. Landange cek entuk dhisik, Pak. Landange cek ngantuk. Pelandang gak pate iso ngitung kok. Ayo pelandang hitung. Mula nek rumah tangga ojo seneng kekeran mundak angel tolek sandang pangan Enak iki dengane sak kancil ya. nek oleh rezeki ojo digawe ambur-amburan ngiringono kompor lan dandang esek galonjang Sendro. Ayo cak kandar. Cak kandar, ayo kandar. Hitung cocok ngono. Ayo ngitung. landange wis ta elek Pakai dong, landang gak cocok ngomongin juga tak ada. Itu sing enak lo jangan sih, ojo.
gede maju perang Wis teler. Kenapa nelak daun ajate tak dek talen dadi praben kudu si pangestet banyak praben sing ngantuk tak dek tak lelo alela Satulur bisa awet saumur-umur. Ayo Cak panjang jauh di tengah di balik lo angsat katul hancur badan di kandung tanah budi baik dikenang juga. Kano buntute wong wis gerang buntute tugel malah bisa landange ngono. Terus landange mbek kandang. Ayo. Jas. uga wong wedok aja tempuruan nek wong lanang lunga aja ngajak gegeran omongane tangga aja digawe pedoman nek kedadean geger tangga padha singitan Ayo Bapak Kasyono. Joget terus. Ayo kalian mampu lho ya Kasyono. Mampu nyingkring nang dari kro. Minggir Anda. Ayo. Ojo seneng peno mangan rambak rambak mono lulangi kebun ae wong tani iso ngedung ojo peno rabi tanda mono pikiran Penggina tanda kayaknya gede. Yo ana gawe gatengan iki. Iya. Gendrong. Iya nganjukan iki nganjuk. Ono ya sak nemu. Kendor. Ayo. Kendali tak kandar sama tendel. Ayo Pak Kiai, apa maneh biasa.
Kambar iku kambar. Siapa? Gambar. Lah kon ndek kendang ku ya apa wae. Ayo. Pira iku? Wah, sini-sini ae, sini-sini. Banjar. Banjar. Kene tandake. Sapa iki? Iki. Wis lungguh kene sik. Ya. Ayo, Jo. Anjajat desa Milang Kori.
Lho, Tak kancil iki lho pilirane sapa? Kok piye-piye ngene sampean? aku to. Nggih lah. Aku njaluk tolong nang peno sapa maneh. Kok sik tak kandhani. Apa sik bisi-bisi kuwi rek? Engko sik ta meneng wae to. Ki nak keperlu aku. Anu. Kok aku dikuntek. Sak tuku bir kabeh. Duwe entek. Entek. Malah sampe serak suara. Lho. Tak duwe kabeh. Lho ya sampean Aku Nek mboten nempel nggih pun Pak. mboten nempel mboten napa-napa. kowe kok tibake aku ayo Riko aku iki. Piro maneh kari dulur dhewe sing nduk kene. Oh, pelandang diutangi yo. Utang sesuk nanggonku. Wong Nanggonku. karo dhewe kreditan adakno. Wis ngono. Oh, ijo-ijo Cak Diap. Ya. Wong gak nembel ati kesuwen ngomong. Ijo-ijo. Duit tak ono gak mule-mule. Iki gaya iki. Kok ribet ae nang Ijo